Apa nih? Lagi seneng ya, boy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan rahayu. Siang ini saya berada di Kecamatan Singosari, Desa Ardimulyo, Dusun Karangjati. Bersama Pak Lasim. Lasim. Pripun kabare Pak Lasim? Waduh, alhamdulillah Nah, sehat. niki kegiatannya napa mawon Pak Sim? Waduh, macul kali ngarit nih. Golek macul Dik Budi. Ini tersapin nih. Oh, saben mriki tasih omba Mbak saben. Kasih Lah irigasinya dugi pundi Pak mriki? anu di Sembrawan. Oh, banyu dugi Sumbrawan Nggih. nyampe mriki. Nggih ya Sembrawan. Nyampe etane mergi barang? Nggih, mboten. Mboten nggih. Nah, mriki tok. Nek nyampe mriki. Mriki tok. mawon cukup. Mbak niki kandange umur pinten tahun Mbak kok apik anune niki Loh. kajeng-kajeng ini. Niki gak salah wis. Lek Pun dangu ah. nggih pun ta. Oh. Nah. Kinten wis gang 11 tahun ini. Niki lho Mbak, kula niki mboten nate semrat kandang kok wonten napa niki? Napa Lek iki? singen niki napa namine? Pogo. Ah, pogo, aku lali jenenge. Niki lek sini nak pogone sego. Lah nggih, pogo. Saniki pogone Pogone. Damen. ame. Pogone sapi. Mbak masih kering purun ya, Mbak? Hah? Sapi Loh. nah purun. Tambah doyan ta. Tambah doyan kering. Ta. Kados tebon ngeten iki. Nggih. Wis ini wis. Oh, kados tebon. Aduh. Kados tebon iki. Nggih. Itu ae ta Nggih. garing. Niki purun. Purun mawon ta. Damene niki. Damen iki damen ijo. Oh. Lek damen garing ngenteni 3 wulan makane. Terus niki tebone damel kapan niki? Mungkin. Oke. Nggih ta. Lah, kok kosong, Mbah? Napa niki? Kandange. Lah pundi sapine? Lah niko. Loh, monggo batang sapine. Lah niki tak Ayo, sini. Sana. Oh, ini loh sapinya Pak Lasim. Niki saged didamel sedaya. Nggih saged ta. Sana dekat Ini. Mbak sana lho. Kamu dekat Mbak sana lho. Enak Jangan ta Lasim. aku. Lha ngono. Nah. Cari seneng sapi. Lah, lek niki jenis napa? Niki sembowo. Sembowo. Tapi kok kados Rambon ngoten Mbak. Nggih. Niki wonten limusin ya, Mbah? Nek sing niki limusin. Niki lho, brintike niki lho. Niki ya. Nggih. Sembowo. Oh, sembowo nggih. Oh. Umur pinten niki, Mbah? Aduh kait mana pisan ini kas. Oh, Basine aneh ya. pinten angsale winginan? 17,5. 17,5. Lek sing limusin iki Ya niki permana ping 3. Dik sampean. Nggih. Pundi anake? Pak montor terus. Paling riko kewereng paling. Numpak montor gak balik. Ngandel. Nggih, sampean kewereng paling mboten kerasan paling anake. Lo anak jane api-api. Lah, tapi nggih. Numpak montor gak balik. Lah lek niki si mental niki, Mbah. Niki sik umur paling 2 tahun nih. Niki? Mana pisan? Oh, mana sepindah. Tapi anu bungkus sing ngene. Bungkus niku napa? Nggih mboten ora kebuntel plastik. Oh, kebuntel plastik. Plastik mboten arek bungkus mboten keruan. Oh, Kebayana ala. nih. Anu aku ari-arine ngoten niku, Mbah. Nggih modele kaya Kebentel ngoten nah. kebuntel lah men saketambakan. Oh. Ayo situ. Kene ta, Kita kene. bahas itu loh. Ayo kene mbak apa-apa lah. Enggak apa-apa. Kene. Nah, ini Tuh. sahabat Kanyawara. Jadi seneng sapi loh. Adik Amis ini sangat senang sama sapi tapi agak Ini. takut. Oh, ora ya. lho, kene baku. Nah, wes ya situ aja. Hah, iki bacaan. Enggak wes itu. Ora ya. Masing saged didamel. Niki saged. Kabeh iki kena. Oh. Balik sing paling kuat sampai awan iku niki paling kuat pundi? Paling kuat niki kali niko. Oh, iya mesti. Niki anu, ngomos. ngawas masih ya ngawas ya. Ngiler nggih. Ya niku mboten. Oh, nggih. Bah, singen niku angsal regi pinten sembawane? 17,5. 17,5 Kasih angsal 2 bulan deh. Ndik sampean. Nggih. Umpami sakniki dinyang 17,5 ngoten angsal. Mboten angsal, mboten dikali dosa ngene.
Janes ketok le. Lah niki kan bahasa 17. Ngene nggih dinyang selekur niki. Nah, nggih. Lah lek ini kok Sing pundi? sing limusin Niki niku ya. nggih. Niki nggo tumpas kali dosa nggih purun. Mbak tapi lek raine mosok limusin murni Mbak niki. Napa pun wonten sumbawane rupane. Nggih. Enten anu nggih Jawane. Jawane. Nah, wonten lek ningali lancape kan wonten Jawane. Tapi anake bokong lombo-lombo. Oh. Lah ngene umur 4 wulan payu 12.000. Kadane jenengan. Oh, anak ini ki. Anak ini ki. Medal nopo anake? Abang. Limusin ki ya. Soalnya niki lek limusin murni koyoke yo gak kuat, Mbah. Tapi karena niki wonten Jawane dadi ini napase nggih kuat nggih. Sik rada anu nggih kuatan iku. Nggih, balik niku wonten tasik murni wae, murni Sumbawa. Hanya sapi pegawai. Rada ngiler. Oh, Mbah, jenengan mulai tandang malih kapan, Mbah? Mulai tandang Rendeng kita. rendeng niki. Nggih, rendeng iki tandang. Oh, ndek mriki sinten mawon selain jenengan? Mriki niku kula kali mek Riamat Nggih. wis mek tiang kali tok lho Mas Abu iki. Ben wae lek wae nyingkal kula kepingin melok, Pak. Melok enten gambare kula nyingkal. Nggih. Monggo ta mari menapa. Nggih, lek teng Sabin. Nah, jenengan nate ngingu Sabin niku paling kathah niku pinten, Mbah? Sing 8. lah lek 8 ngoten niku sing saged didamel biasa pinten? Kabeh kena. 8-8 Nggih. Lah lek mboten gawe kula mboten seneng. Oh, Tuntunane Bu. oh ngoten. Iki salah sapi mboten terus pegawaian. Belarah ya, Pak. Kita mboten terus jalan. Umpama arek iku gak kira Waduh, diatur. wis negar-negar gak karuan iki gak balik wis. Lah lek kayak ngeten iki masih ngilan dugi sapi lho ya. Heeh. Iki mengko ya Umpama ucul niku mboten medal. mboten dugi sapi lucu. Langsung. Tapi lek sapi biasa, sapi Mboten dagingan. pegawaian ilang, metu wong cara dalane. Mbah, lek niteni niki, lek niteni sapi niku manak ping setunggal, ping kali niku dugi napa nih? Kok ping kali ping setunggal napa sih? Lek ningali oh sapi iki wis manak ping loro, ping Oh, dugi napa biasa? niki. Niki. Geretan. Nah, Oh, geretane. lah niki lak ping 3 niki. Ah, nggih. Niki pertama niki. Eh. Oh niki. Oh, terus lek niku Pisan. kasih sepindah lah. Masalahnya, Mbah. Lah lek gundul iki niteni dugi pundi? Anu, lek gondol mriki lho. Oh, dugi bangkean. Niki mentol 1 2 3 ngoten. Oh. Mriki. Lek niki kan sungune niki. Kae mbok Tapi ketara. kan mboten saged geretan, Mbah. Wong iki muni gundul. Ayo Oh, gondol. berarti lek sing gondol niku niteni dugi bangkeane, Mbah. Lulur iki lho. Lulur, nggih. Iki kan mentile. Mentul setunggal berarti setunggal. Mentil kali. Mungkin kali. Baru sekarang Mbah saya dapat jawaban. Kemarin kalau yang saya tanya gondol ketawa. Kalau bisa Mas saya dapat jawaban. Iki lho Mis, balasim mau inter bisa jawab. Bisa jawab liane gak bisa jawab. Mbah, lek zaman ningali sikilane sapi penak kali gak penak niku ya napa, Mbah? Lek jenengan. Nggih mboten siku. Oh, lek mboten siku. Kita kadang ngeten nika. Oh, lek kededeken niku mboten enak. Ngeten sing gati. Gatik niku mboten enak. Mboten penak. Oh. Gati setengah dengkule yang kada Lek terus batok niku model ya napa ya, Pak? Sikilane batok penak. Niki batok. Oh. Niki. Berarti nyakotin nang lemah niku Wih. enak ngoten. Kita. Oh. Oh, ngoten nika batok-batok. Oh, mboten gampang kepreset. Nggih. Oh. Lah nek terus ngeten nggih. Tiboan. Nggih. Oh, gatik niku gampang tiba. Nggih, mboten kalau cara saya ngeten niku. Oh, sing rada mbegar niku. Rada Oh. dangak ngoten niku. Niku gampang tiba, gampang Iya. kepreset. Lek niki termasuk batok. Batok kabeh niki. Oh. Nah, Mbah, lek sampean ningali nggih, sapi kenek digawe kalih mboten niku biasanya ningali dugi napa nih lek jenengan? Dugi gulu, dugi ndas, Ndas. sikil. Ndase ya napa? Ndase niku Piringan kapake. niki ya. Ndase niki Nggih. kapak dawa, ya. Heeh. Cilik dawa,
gulu Jawa, Heeh. halus, Penak digawe. mboten kena. Oh, mboten kena. Mboten kena. Lek gulu ndek, Oh, gulunda. wah rusak niku gulu ndek niku. Nggih, Mas, lek kedawan lak sanes sapi. Nah, Jerapah, Mbak. Lah, lek kedawan lak jerapah. Ini sama ya. oh, karena kula makanan iki seger ya. Nggih, Pak. Nah, ini sambil dikasih makan. Ngomong ke pahit cangkeme. Dirasani tok ae. Wis, kasih makan wis. Kok malah takut. Tak makanane. Ya ini penggemar beratnya Kanyawara ini habis ini. Ya sih gitu. Wah, lapar itu. Enggak galak ini. Ya sapinya Mbak Lasim enggak ada yang galak, cuma lapar itu aja. Lek rendeng sampean pengen mriki. Pas tandang nggih. Lek buat beres sepeda kuwi jari bensine. Mboten usah lah nopo. Mboten usah. Mboten usah lho. Oh, ingin cek dikabari kali Nggih, kabar Bapak kaya. Yamis. Nah, ini dikasih makan siang. Mbak nopo kok diumbar, Mbah? Hah? Kok nopo kok jenengan umbar nih nopo? Nggih ceritane cek mboten bok di jero. Tak kira cek napase kuat. Kita. Oh, termasuk napasnya nggih malih kuat ta, Mbah nggih? Lho nggih, Oh. kecil kandang tok. Mbak niki kula tanglet, lek tiang-tiang kan nggak ada resep jamu. Lek sampean resep jamune napa mawon? Jamune niku kuwi asem tok. Kuwi asem. Lek nang sawah tinggal kopi kali Nggih. ndok. Kopi kali ndok. Oh, mboten kecap, Dan mboten seninjong. Oh, tiap orang beda-beda. Kadang wonten sing kunir barang. waduh. Nggih lek mbeng mejen iki. Oh. Balik mbeng mecen mboten saged didadahaken apa? Wah, mau caget. Lek kedringes ngoten lek dadano teh budi. Nggih, anu, lek sikile buka nggih. Lek wis Sangkal foto. nang jagal. Mboten teng tumpang sangkal foto mboten. Nggih, matur nuwun Pak Lasim ya. Nah, demikian sahabat Kanyawara video kita kali ini bersama Hamis dan Pak Lasim di kandang Pak Lasim di Dusun Karangjati, Desa Ardimulyo, Kecamatan Singosari, Kabupaten Malang. Saya akhiri. Wallahu muwaffiq ila wa muthariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rahayu.